الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجة، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الغرض الحادي وأبد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، وناصر الحق في الحق ولاد صراطك المستقيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأصحابه حق وقدر وحمد العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Segala puji hanya untuk Allah. Kita hanya memuji kepada Allah yang telah mengkaruniakan kita untuk hadir dalam majelis ilmu. Mudah-mudahan kita semua diberi ilmu manfaat. Amin. Salawat dan salam mudah-mudahan tetap terlimpah curahkan pada junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nerusaken tafsiripun surat 26 yaitu surat As-Su'ara ayat 155. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala hadhihi naqatun laha syirbu wa lakum syirbu yaumin ma'lum. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فأقروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم الآية. Bismillahirrahmanirrahim. Qala berkata Nabi Soleh, hadihi ini nakotun seekor unta betina. Laha baginya syirbun minuman, walakum dan bagi kalian syirbun minuman, yaumim maklum pada hari tertentu. Niki ceritanya pun umatnya Nabi Soleh mantun ngelok-ngelok nih mengolok Nabi Soleh. Kalau tuh Nabi Soleh itu orang yang kena sihir, kalau Nabi Soleh itu orang biasa dan lain sebagainya. Kemudian umatnya Nabi Soleh nantang Nabi Soleh untuk mendatangkan ayat atau bukti tentang kenabian Nabi Soleh, yaitu minta untuk didatangkan mukjizati Gusti Allah. Sekali lagi, ini adalah perkara yang benar-benar harus kita hindari. Ketika kita dipertemukan dengan penerusnya Nabi atau ulama, kita meminta untuk menunjukkan karomah atau kelebihannya. Ini perkara yang harus kita hindari yang sejauh-jauhnya. Penake ngomong ngoten ngetes lah. Ngetes-ngetes ngoten niku jangan dibiasakan jika kita napa? Tidak termasuk napa? Umate Nabi Saleh, yaitu meminta untuk didatangkan ayat atau bukti kalau Nabi Soleh itu
napa nabine Gusti Allah atau utusane Gusti Gusti Allah. Kemudian oleh Allah diberi wahyu, yaitu kalih Nabi Soleh dikei unta. Sing unta niku wae ora oleh dinapak-napakno, ora oleh diganggu, lek ngombe kongkon ngejarno. Padahal umat Nabi Soleh niku cara wong ngombe ngoten antri. Tapi lek unta niku sampai ngombe ora oleh dirusui. Ora oleh dirusui. Wala tamassuha, dan janganlah kalian menyentuhnya, bisuin dengan kejahatan. Fayakhudakum, maka akan menimpa kalian adzabun adzab yaumin, pada hari adzimin yang besar atau dahsyat. Hadirin rahimakumullah, ini dalam ayat ini seakan-akan nggih, cerita kenyataan ini memang nggih ngoten. Pada kenyataannya Nabi Soleh itu diberi mukjizat oleh Allah, duduhno kenabiane dengan diberi unta. Kemudian penduduk atau kaumnya Nabi Soleh sama sekali dilarang mengganggu unta niku napa boleh mateni. Sebab niku mengke lek sampai ganggu unta niku napa boleh dipateni, maka akan tertimpa musibah yang sangat berat baik di dunia maupun di akhirat. Fa'akoruha, lalu mereka melukai atau membunuhnya. Fa'asbahu, maka jadilah mereka an-nadimina, orang-orang yang menyesal. Dalam ayat yang lain itu diceritakan untoniku akhirnya karo kaum Nabi Sulah dipateni. Bertipateni karena Nabi Soleh dikandani, krono kamu melanggar janji, entah nono telung dinongkas, cuma dalam waktu 3 hari. Hadirin rahimakumullah, ini sebenarnya juga bisa dikiaskan bahwasanya unta yang dilarang oleh Allah untuk diganggu, ora oleh ditabrak, itu adalah gambaran perintah-perintahnya Allah, gambaran larang-larangannya Allah. Atau unta yang tidak boleh di apa-apa noniku, itu juga berbuat dikiaskan dengan aturannya Allah yang tidak boleh sama sekali kita langgar. Coba nggih, kita belajar dari kisah mulai Nabi Adam. Nabi Adam dikeluarkan tekok swarga gara-gara melanggar pelanggarane Gusti, langsung tinggi dari derajat yang tinggi di surga langsung didukno nang dunia. Dunia itu gambaran tempat yang hina atau yang rendah. Makanya setiap kali orang nabrak aturannya Gusti Allah, pasti otomatis langsung dihinakan kali Gusti Allah, meskipun jenengan gak sengaja. Ndak akan dimuliakan oleh Allah, sudah itu pasti sudah. Sampean delik-delik, orang delik-delik, Gusti Allah tetap semerap. Makanya setiap kali kita membuat nabrak pelanggarannya Gusti Allah, saat itulah kita terlempar dari derajat yang tinggi yaitu surga menuju derajat yang rendah menuju bumi. Langsung niku. Seperti halnya yang terjadi Nabi Adam. Demikian juga ketika umatnya Nabi Soleh nabrak dikai aturan Gusti Allah, unta iku lho aja mbok rusui, aja mbok pateni, tambah dirusui, tambah dipateni, langsung kena azab. Ini gambaran nggih, setiap mukjizat atau setiap pelanggaran-pelanggaran atau wahyu yang dibawa Nabi itu menunjukkan, itu bisa dikiaskan dengan hari ini adalah berupa aturan-aturan Allah dan larangan Allah.
Setiap kali awake dhewe niku lek perintah ora dilakokno, larangan gak didohi, niku wis otomatis tanpa meminta diadab, sudah otomatis, karena itu sudah menjadi sunatullah. Ora usah ndonga elek, mon wis dadi elek pisan. Tiang elek niku ora usah didongakno, elek niku wis elek pisan. Makanya pun setiap kali kulon jenaz dia ngelakoni salah, jangan dianggap gue gak no adab loh. Masih me ibu-ibu raglum nutupi aurat. Ojo dianggap iku no gak nutupi aurat iku dosa cilik, dosa maring no gak no afate. Kalau itu pelanggaran Gusti Allah, jenengan tabrak sudah pasti. Seperti halnya kaumnya Nabi Soleh ketika dikei pelanggaran, unta iki ojo mbok rusui, kok tetap dirusui, pasti akan mendapatkan adab. Makanya kalau panjenengan niteni, memang bentuk adabnya umatnya Nabi Muhammad itu tidak seperti umat-umat terdahulu. Adab umatnya kanjeng Nabi Muhammad niku napa? Jenengan dijarno ora ngerti nglakoni salah. Teng donya dijarno nglakoni salah gak oleh bimbingan karo Gusti Allah. Jadi sak terus-terusan urip niku panggang lakoni salah mawon roh-roh mati. Niku mawon goro-gorone adab yang menimpa kita akibat awake dhewe nglanggar aturane Gusti Allah. Kok kro ora krono catatane Gusti Allah sing disiki, enggak krono ketetapane Gusti Allah, tiyang niku para paribasan maksiat langsung diadab. Tapi karena napa? Catatane Gusti Allah niku, Gusti Allah ngugemi sing nang ngene Lauhil Mahfud. Catatane luwih dhisik timbangane ketetapane. Makane pun karena Allah menjalankan apa yang sudah ditetapkan, maka ditunda kali Gusti Gusti Allah. Makane pun niki nggih hadirin rahimakumullah. Sing kudu diintrospeksi terus itu setiap hari sebenarnya ini. Sebab napa nalikane kula panjenengan sedaya niki nglanggar garise Gusti Allah. Sebenarnya di situ pasti ada afat. Boleh jadi jenengan maksiat. Afate apa? Arepe budal ngaji gak iso. Arepe budal amal soleh gak iso. Arepe sedekah iman-iman. Arepe nglakoni keapian abot. Boleh jadi afatnya berupa seperti itu. Niku diakibatkan goro-gorone napa? Nabrak sing dadi garise Gusti Allah. Dadi wis dadi pakem, setiap awake dhewe kula njenengan sedaya nabrak sing dadi garisne Gusti Allah, pasti itu mengandung adzabun adzim. Makanya tentang berikut didawakan kali Gusti Allah, lek awakmu fala tamasuha, janganlah kamu menyentuhnya, bisuin dengan kejahatan. Lek sampai nabrak sing ditanggir, niku kan sing kongkon ngopi ini jadi unta, kongkon ngejar nojar, wis jar nojar. Lek kepengen ngombe, jar ngombe, rasa dirusui, rasa digebui, rasa diapa no. Pokoknya gak lek disinggol lah kasarane. Berarti lek ngrusui unta niku wae berarti nabrak pelanggarane Gusti. Lek nabrak pelanggarane Gusti Allah, faya khudakum adzabu yaumin adzim. Jadi unta ini juga bisa dikiaskan seluruh aturan Allah atau seluruh garisnya Gusti Allah. Lek sampai melenceng tekok garis Gusti Allah, pasti faya khudakum adzabun adzim. Makane jenengan titeni nggih. Enek tiang wis ngaji. Ngerti larangane Gusti Allah. Ditabrak sret ngoten. Niku mengko lek diadohno teko rahmate Gusti Allah. Saman titeni kon, kena kok. Ana perintah Gusti Allah, ngerti pelanggaran iki larangan. Kok ditabrak?
Wis langsung niku wis. Kok cara melok kiai ya ora kuat, cara melok ulama ya ora kuat, cara nglakoni apik dhewe ya ora iso. Niku kok cara paribasan kali Gusti Allah sik dibalekno nek ditemokno kiai nek njaluk ngapura iku sik berarti oleh nikmat ya. Tapi kata-katanya biasanya niku mboten saged, mboten kuat. Niki sing paling bahaya, sebab ngeten lho nggih. Hari ini kita hadir dalam majelis ilmu ini karunianya Allah. Ketika panjenengan dhewe paham iki perintah iki larangan, itu pun juga karuniane Gusti Allah. Kok wis dhewe karunia? Padahal karunia itu tidak diberikan kepada semua orang. Jenengan dipilih karo Gusti Allah dhewe karunia ngerti perintah, ngerti larangan. Kok gak gelem nglakokno? Niku sing paling bahaya. Makanya seberat apapun perintah dan seberat apapun itu larangan, carane pripun? Ya kita minta tolong untuk Allah. Kalau perintah kita minta tolong untuk bisa menjalankan, kalau larangan kita minta tolong kepada Allah untuk bisa meninggalkan. Fa'akhodahumul adab, fa'akoruha, lalu mereka membunuhnya. Fa'asbahu, maka mereka jadilah mereka nadimina, orang-orang yang menyesal. Teng ceritane Nabi Soleh niki, penyesalan setelah membunuh niki wis enggak ono artine. Lek tenggene ceritane Nabi Soleh ini, tapi lek umate Kanjeng Nabi Muhammad tasik diwe kesempatan untuk menyesal selama masih hidup di dunia. Lek panjenengan sik saiki dikek urip karo Gusti Allah, berarti kula njenengan sik diwe kesempatan untuk menyesal. Makane lek njaluk ngapura niku aja bar mati. Saiki mawon. Menyesal akan perilaku kita yang bodoh, oleh nglanggar aturane Gusti Allah niku sakniki mawon. Sebab lek bar mati lepas kadung nang neraka utawa nang kuburan, ora ana artine. Ini saja umatnya Nabi Soleh ini ketika diberi tenggang waktu karo Nabi Soleh 3 hari, itu saja sudah tidak diterima nadiminya, penyesalannya sudah tidak diterima. Urip mek telung dino lho niki garekan umat Nabi Soleh niki goro-goro mateni unta niki. Goro-goro nabrak aturan sing teko Gusti Allah ke umat Nabi Soleh. Mek diwe kesempatan telung dino njaluk ngapura mon ra di ngapura kali Gusti Allah. Lah umatnya Nabi Muhammad itu diberi kesempatan oleh Allah, innamat taubatu hatta yataghurghur, ngoten nek teng hadis. Sesungguhnya taubat itu hatta yaghurghur, nalikane roh sadurunge roh nang tenggorokan. Berarti ketika roh arti dicabut taubat bareng iku ya wis ora ditampa kalih Gusti Allah nalikane nazak mate nika. Tapi kalau sebelum itu kaya ngaten iki jenengan sik sehat-sehat ngaten iki, kok terus maring ngono menyesali perbuatan-perbuatan yang kemarin telah kita langgar. Lah niku lek gawe umate Kanjeng Nabi Muhammad tasik ditompo kali Gusti Allah. Mudah-mudahan kita diberi taufik oleh Allah, dimudahkan untuk selalu menyesali kesalahan-kesalahan kita. Cuma sing kudu difahami, makane sing paling bener tiang tobat niku kudu ngerti salahe. Jenengan niku lek megur astagfirullah ora roh salahe, sesuk mbok baleni neh. Nggih to, Bu? Jenengan niku lek megur astagfirullahaladzim, astagfirullah, gak ngerti salahe kuwi apa, binjing jenengan baleni melih. Maka lek astagfirullah sing paling tau pepak niku roh salahe apa? Aku iki nabrak pelanggarane Gusti Allah sing ndi? Wah, sing iki. Tak jaluk ning ngapura Gusti Allah, ya Allah jangan ngapura kula nabrak pelanggarane Gusti Allah sing niki. Jenengan titen iki tiyang mek gur astagfirullah tok. Saiki astagfirullah engko sore wis bali neh. Saiki astagfirullah engko sore bali goblok meneh. Makane ora ditampa istighfare. Padahal syarat tiang tobat niku walam yusiru ala ma fa'alu.
ora mbaleni neh karo sing wis dilakoni. Makanya sempatkan waktu untuk hisab diri sendiri. Aku salah opo, aku ngelanggar opo dina iki mau nang ngene Gusti Allah. Kemudian kalau tahu itu salah, kemudian kita minta ampun teng ngene Gusti Allah, mantun ngoten terus tobat, sesuke aja dibaleni meneh. Sing wis kliwat ya wis, sing sak niki-niki sesuk aja dibaleni kaya ngono kuwi meneh, ngoten lho. Fa'asbahu nadhimin, maka jadilah mereka orang-orang yang menyesal. Tapi meskipun menyesal, umatnya Nabi Soleh ini tidak dimaafkan oleh Allah. Makanya kita harus banyak-banyak bersyukur kalau Gusti Allah dikai umatin jeng Nabi Muhammad. Luweh-luweh pas sehat seurip ngaten iki kalau Gusti Allah dikrentek nih menyesali perbuatan-perbuatan yang pernah kita langgar. Aturan-aturan Gusti Allah sing tau dilanggar awake dhewe iki. Dadi sing tau mabuk, kelingan iya aku biyen tau mabuk njaluk ngapura, terus maring ora mabuk meneh. Sing tau pacaran, nggih, tau zina dan lain sebagainya, kelingan sering zina, sering pacaran, maring ngono ditobat, njaluk ngapura teng Gusti Allah, maring ngono wis enggak zina neh, enggak pacaran meneh. Nah itu kita latih mulai yang sekecil apapun. Makanya pun niki lho, ilmu niku teng mriki niki. Lah sing garahi awake dhewe niku istighfare gak mlebu-mlebu. Dadekno sebab ngeten, tiang niku lek ora di ngapura kali Gusti Allah. Napa? Suasana hati niku grengseng. Semram grengseng. Nah, cara lare sak niki niku galo. Nggih, jarene Mas niku lho, Mas Mburine nerone niku lho. Jarene lare sak niki niku galo. Nyekot duwe artine susah, duwe barang-barang sik panggah miliki barange wong liya. Niku tondo memang ora ngene ku wau, istighfare gak mlebu. Ya dikarenakan apa? Saiki istighfar, mari istighfar nglakoni salah meneh. Saniki istighfar, bar istighfar mbaleni salah meneh. Tower wis ngoten niku lek gak dingelmoni. Umpamane ibu-ibu niki nggih, ibu-ibu. Umpamane wis sing paling ndek dhewe mawon, sing paling enteng dhewe mawon, ora usah ngrasani, ngrasani kaboten sian. Ngilaki ngrasani niku abot banget. Wis sing enteng mawon nutupi aurat ngoten mawon. Aja dipikir wong ora nutupi aurat niku gak ana afate lho. Kula nate kepanggih tiyang di istikharah ya Abah, duwe utang niku meh sak miliar setengah. Sing salah ya sing lanang, ya sing wedok ya salah pisan di istikharah ya Abah niku. Krana sing wedok ora gelem nutupi aurat. Sing lanang nggih salah, sing setri nggih salah. Niku lho kali Gusti Allah sampai diuji niku duwe utang meh sak miliar setengah. Duh, ber-ber tiyang ora dipateni men untung niku. Tiyang-tiyang sing arep nglebokne polisi tambah kalih Abah diweten-weten. Lek lare niku jenengan lebokne polisi, pripun nek nyambut gawe tambah utange jenengan kuwi gak dibalekno. Pun jenengan gak kesempatan nyambut gawe. Mengek utangin jenengan saya sakit dibalikkan. Orang situ dilapor polisi. Kok cara karo Abah gak dingotenaken terus dikotakno pisan. Niku lho di istikhare Abah gara-gara napa? Sing lanang ya dosa, ya akeh dosane. Sing wedok niku nggih kathah dosane. Napa dosane? Ora gelem nutupi aurat, padahal nggih salat. Makane ngelmoni perintah Gusti Allah niku penting. Nutupi aurat iku teko sapa? Kan ngoten to. Orang nutupi aurat ini pas pengajian ngeten iki mboten.
Masa nutupi aurat ya pas yasinan orang ngaji tok. Ya niku wong bodoh jenenge. Makanya istighfar ping bolak balik mangga gak ditompo. Saiki istighfar sesuk nglakoni salah nih. Saiki istighfar. Makanya panggah sumpek mau nurip niku. Wis dicepaki sembarang kan duwe sembarang kali mau panggah grengseng mawon panggah. Niku kok cara duwe barang ya cowetil niku ya. Cowetil pun to. Wong tiang dosane kata kok kon loman iku ora enek ceritane, Bu. Mboten saged tiang loman niku. Kok gelem ngekekno wong sing sampean patek ra patek wae gelem niku. Ngekekno barang sing sampean rodok wegah ngoten. Sing apik-apik digawe dhewe, sing elek-elek lagi dinembekno. Niku ciri khas tiang sing istighfare gak mlebu. Makane atine sumpek susah, ngrengseng sak sembarang kali. Goro-goro napa? Niku wau jaluk ngapura, menyesal tapi gak roh sing disesali apa. Padahal salate tobat, syaratnya penyesalan sing ditampa Gusti Allah niku niku walam yusiru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Dan mereka tidak mengulangi lagi atas apa yang mereka kerjakan. Wahum ya'lamun, dan mereka mengetahui. Jadi ngerteni dosa-dosa sing tau dilakoni awake dhewe niku penting. Oh, iki dosa, tak istighfari. Oh, iki dosa, tak istighfari. Ngoten. Fa akhadahumul adzab, maka mereka ditimpa azab. Inna sesungguhnya fidalika di dalam cerita itu la ayatan, sungguh benar-benar bukti. Jadi tengene ceritanya Nabi Soleh itu nyoto dan itu bukti ayati Gusti Allah nyata-nyata terjadi. Nalikane dikei garis, dikei aturan kok ditabrak mesti kena siksa, itu berarti namanya apa? Ayat. Dan itu semua adalah benar-benar ayati Gusti Allah. Tapi kali kusah disebutakan wa makana aksaruhum mu'minin, dan tidaklah kebanyakan mereka mu'minina, mereka beriman. Ngeten iki lho nggih, kadang-kadang awake dhewe mon sing ngaji kali kusah sak niki dige ngaji nggih. Wis dikei bukti nyata, saben nek wong niku lek nglanggar garise Gusti Allah mesti kena siksa nggih. Awake dhewe ngaji ndelok aturane Gusti Allah roh niku sik manggah wani nabrak mawon niku kan berarti memang oke-oke wong niku ora gelem iman nalikane didudui garise Gusti. Oke-oke wong lho. Makanya kita jangan mengikuti kebanyakan orang. Sediarane wong rada aneh titik ora apa-apa lah, nggih. Kadang-kadang ngeten iki lho. Sing napa? Sing ora patek umum tambah diarani sesat kadang-kadang. Sing ora patek umum kadang-kadang tambah diarani sesat. Jarane aliran keras. Krana ora patek umum apa? Kalih tiyang. Endak sajane. Yes, memang kalau kita mengikuti kebanyakan orang, ya akhirnya kita terjerumus ngoten lho. Kalau kayak contoh Gusti Allah dawakan wa ma kana aksaruhum mukminin. Kebanyakan orang-orang kalih ayate Gusti Allah ora gelem iman. Kok cara panjenengan niku pedagang? Nggih, pedagang. Umumnya pedagang kabeh golek modal teko bank. Nggih to? Nggih napa mboten? Coba sampean melok-melok. Ya berarti termasuk melok kata-katae tiang. Pedagang sing gak modal golek teko bank niku tawitik banget. Niku mengklek sampean delok dagangane ya tawitik ya kan. Ora patek. Oh iya ora patek di modal Petre. Tapi aja dipikir kuwi sing gak sukses. Lha melok umume pedagang. Waduh. Bar. Sebab kata-katae tiyang niku mboten purun ngugemi aturane Gusti Allah. Coba sing nom-nom niki melok umume cah nom-nom. Si SMP SMA ceklis sepeda motor melok kaya-kaya kanca-kancane goncengi bocah wedok ngelor ngidul ngetan ngulon nek malam Minggu. Lah ngono kuwi jenenge melok umume.
Coba sampean melok umume ngono kuwi. Bar. Dan umumnya kebanyakan orang itu aktivitasnya pasti bukan keimanan. Umumnya tiang, wis sampean golek gak apa-apa. Kebanyakan orang sing duwe aktivitas urusan keimanan mek tuwitik banget mian. Makanya lek ngukur sembarang kalir kuwi aja melo umume tiang. Penak sing digawe ukuran niku Al-Qur'ane piye, Kanjeng Nabi piye. Meskipun itu yang menjalankan sedikit, kita tetap berusaha untuk menjalankan. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Niki jenengan praktekaken teng segala lho nggih. Dadi kalau panjenengan kerjane kontraktor, umume kontraktor niku mesti nyalai aturane Gusti Allah. Lek jenengan teng dagang, umume dagang niku mengke mesti nyalai Gusti Allah. Melo umume napa mleh niku mengke kebanyakan pasti kalau mengikuti umumnya kebanyakan orang itu adalah pasti ngelanggar aturane Gusti Allah. Ini wis koyok-koyok wis dadi nasi Gusti Allah. Kalau kebanyakan orang itu pasti seperti itu. Makanya kita dalam bersosial harus selektif. Meskipun itu komunitas yang kecil, komunitas yang sedikit, tapi ikutilah komunitas yang itu jalure jalur keimanan. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Dan sesungguhnya Rabbaka Tuhan kamu lahuwa sungguh dia Al-Azizu Maha Perkasa Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Atas wingi Rob niku pangeran niku nggih sing disembah awake dhewe niku yaitu yang menciptakan, yang menjaga, yang mengatur, yang mencukupi. Jadi ora sekedar Gusti Allah ora mek gun dadek notok iku ora. Yo nyukupi, yo noto, yo sembarang kalir. Pangeran sing wae awake dhewe sembarang kalir iku lho, sing jaga awake dhewe, sing nguripno awake dhewe, sing wae rezeki awake dhewe, nguwe jodho awake dhewe. Nguwe nyapot nyepak sembarang kalir langit karo bumi sak isine kabeh niki iku duweni sifat Al-Aziz Maha Perkasa. Sangat mudah membuat siksa untuk selama-lamanya bagi orang yang melanggar aturannya Gusti Allah. Demikian juga Ar-Rahim. Sangat penyayang tengene tiang-tiang sing purun nyuwun rahime Gusti Allah, meminta rahimnya Allah sehingga dimudahkan tengene urusan ukhrawi. Makanya kita senantiasa di dunia ini memohon rahimipun Gusti Allah. Carane pripun? Aja gawe murkane Gusti Allah. Carane pripun? Tobat. Sudah tobat saja. Tobat mengenai nobati kesalahan-kesalahan ini kulon jenang setuju ini. Ben angsa rohim ya Gusti Allah. Tiang ini kulik raglum jaluk ngapura raglum tobat. Ora oleh rohim ya Gusti Allah. Lek gak oleh rohim ya Gusti Allah. Ini ku mungkin ngelakoni api ini ku angel. Sebab rohim ya Gusti Allah ini ku namung disuka nih kali tiang sing iman. Yonong dunyo yonong akhirat. Tiang niku lek angsal rahime Gusti Allah. Ento, masih kondisi yang sangat gak duwe apa-apa lah kasarane. Tapi lek kali Gusti Allah disukani rahime Gusti Allah, nglakoni ketaatan niku enteng banget. Demikian juga arepe maksiat niku kali Gusti Allah digawe abot. Berarti lek nek tiang niku arepe maksiat abot, nggih. Niku berarti tondo lek tiang niku angsal rahime Gusti. Sebab niku namung disuka nih kalih tiang sing iman. Nah lek maksiat gampang, golek duit gampang, sembarang alir gampang, ya niku alamat di adab dimurkai kalih Gusti. Golek duit gampang, maksiat yo gampang, arpe sholat uangel, arpe ngaji uang ya. Nah niku berarti gak oleh rohime Gusti Allah. Makanya kita mohon, nggih, mohon dengan Gusti Allah
untuk senantiasa diberi rohimnya baik di dunia maupun di akhirat alias nikmat ukhrawi. Arepe ngaji enteng, arepe nglakoni amal soleh enteng, arepe maksiat abot, kaling-kalingan terus. Terus akan kadzabat qaumul lutil mursalin, kadzabat telah mendustakan qaumun qaum lutin lut al mursalina para utusan. Seperti yang sudah disampaikan, kita menghindari menjadi seperti kaumnya Nabi Lut yang mendustakan nabinya ketika mereka mengajak urusan ketakwaan tengene Gusti Allah. Awake dhewe niki padha karo kaum Nabi Lut. Lek sampai karo Gusti Allah ditemokne ulama, ditemokno kiai, jenengan tidak nglakoni perintah Gusti Allah kok wegah. Niku jenenge jenengan mendustakan nabi, padha. Padha kali mendustakan nabi. Dijak nglakoni sing diperintah Gusti Allah kok wegah. Dijak ninggalno larangane Gusti Allah ya wegah. Niku padha karo awake dhewe kaum Nabi Lut, kaum Nabi Hud, kaum Nabi Soleh, kaum Nabi Nuh padha. Makanya kalau kita masih diingatkan oleh ulama, oleh kiai tentang larangan Allah, kemudian kita tetap ngengkel nabrak, ya kuwi panjenengan termasuk wong sing mendustakan nabi. Naudzubillah. Ora enteng lho nggih, abot lho. Bahayanya itu luar biasa. Niku nuwun sewu nggih, ora sah didungakno elek mau dadi elek lho pisan. Makanya jenengan tingali tiang niku lek musuh kiai mawon. Sakjane kiai niku ora tau ndongakno elek. Tapi mesti dadi elek. Musuhi tiang sing ngejak teng dalane Gusti Allah niku mawon dihetrek-hetrek kali Gusti Allah. Ora sah ditungakno elek niku. Makanya kalau kita sudah dipertemukan dengan orang-orang yang mengajak takwa, yaitu menjalankan perintah dan menjauhi larangan Gusti Allah, jangan pernah sekali-sekali kita mendustakan mereka. Samangku dadine padha kali kaum Nabi Lut, kaum Nabi Nuh, kaum Nabi Hud, kaum Nabi Saleh, padha. Itu qala lahum akhuhum, ketika berkata lahum kepada mereka akhuhum, saudara mereka. Lutun Nabi Lut. Ini nggih, mungkin enten sing dereng nate mirengaken niki. Ini cara pengamalannya. Kita berdakwah kepada saudara-saudara kita, memberanikan diri mengikuti, berkata, wani ngomong teng dulur-dulure, teng keluargane, teng kaume. Tentang apa? Ala tattaqun, mengapa kalian tidak bertakwa? Ngomong, sampean iki lho ngomong, lek nek bojomu iku bodho, aja dijarno, aja dituruti. Kandanono ben iso dadi Nabi Hud, aja dijarno. Dakwaono, ngoten lho. Diajak apa? Diajak nglakoni perintahe Gusti Gusti Allah, aja dijarno. Kenen apa? Sebab gawane king Gusti Allah niku tiyang setri niku nguji panjenengan wong lanang, ngoten lho. Aja pentang-mentang dadi bunyai maring ngono wis saben calukane dituruti, aja. Delon, iku nglakoni perintah Gusti Allah ta gak? Lek gak, kandanono, aja dijarno. Diajak nglakoni perintahe Gusti Allah, jangan dibiarkan. Makane bahasane abah nggih, kelek sampe wong lanang niku ora gelem bina wong wedok, tapi wong lanang manut karo wong wedok. Nggih,
Wong lanang niku perintai napa bina tiang se istri. Lek wong lanang manut karo wedok mesti dibinasakan. Ayo wis deloken. Jenengan nesu ta, Bu? Dosa estu lho. Jenengan niku gawan bayeke niku ngurusui teng dalane Gusti Allah. Gawane bayek niku. Lek jenengan karo Gusti Allah ora duwe ilmu, mesti ngurusui dalane Gusti Allah. Napa melih urusan harta? Paling gandoli super, wis. Paling super gandoli. Lek mboten duwe ilmu niku Gusti Allah. Tiang wedok ini piring ilang sitok mon bengok-bengok nggih. Apa meneh sing ilang duwe puluhan juta, apa iso piring sitok ilang ora iso apa meneh duwe puluhan juta. Nggih. Gak iso. Piring sendok siji men golek nang tangga-tanggane. Sendok kula napa teng mriki? Piring kula napa teng mriki? Tiang wedok niku wonten iku, Bu. Pak. Lek gak sampean bina, alah, jenengan mesti dibinasakan, pasti sudah. Ora dibina, blonjo, nganu omah, nggih ngoten. Sembarang kalir dituku, masih dituku bingung dideleni endi. Ayo mesti. Mari sembarang kalir ditau kono iki dileh endi ya. Lha piye to? En. Niki, nggih, qala lahum ahuhum. Ini perintah Allah untuk menirukan Nabi Lut yang berani menyampaikan yang diperintahkan Allah, yang dilarang Gusti Allah kepada saudara-saudara. Digiatkan saudara-saudara berarti keluarga, istri, teman dan lain sebagainya. Ngejao urusan takwa, ngoten lho. Perintahao urusan takwa. Makanya kalau kita itu ndak mengetahui perintah Gusti Allah, enggak roh larangan Gusti Allah. Niku ora wani utawa ora iso ngomong, Pak. Wong lanang kira-kira ora ngerti aturane Gusti Allah, ora ngerti larangane Gusti Allah, ora iso ngomong. Bahkan nasi Al-Qur'an niku, nasi Al-Qur'an. Lek wong lanang ora ngerti aturane Gusti Allah, niku mengke nyasarno awake dhewe ya nyasarno keluargane. Lek sampe panjenengan ora ngerti sing lanang-lanang niki ora ngerti aturane Gusti Allah, ora ngerti larangane Gusti Allah. Jenengan ora ngerti lek perintah salat niku ora di apa? Perintah salat niku ora di ora lek nglanggar ora diazab. Ora poso sing bapak ya gak poso. Niku mungkin sampean tingali bojone sak anak-anake sak putu-putune kok lek kabeh ngono kabeh. Niku wis nas lho niku. Innal khosirina humul ladina khosiru anfusahum wa ahlihim yaumal qiyamah. Makanya terutama khususnya sing lanang-lanang niki lho, wajib hukume golek ilmu niku. Sebab lek sampe panjenengan ora ngerti aturane Gusti Allah, niku mengke sing cilaka ra jenengan tok, sak keluargane jenengan, sak anak-anake jenengan, sebab nalika nglanggar aturane Gusti Allah sampean jarno. Ngoten lho. Makanya kena nopo kok konerokne Nabi Lut yang mau berdakwah, yang menyampaikan ketakwaan. Nabi ini kan gambarannya karo Gusti Allah diwe pengetahuan tentang aturan-aturannya Gusti Allah. Ketika seorang laki-laki gak mengetahui aturan Allah, ya otomatis ora iso dakwah, otomatis ora iso ngejak takwa. Wong jenengan niku sing ngaji kok tengah-tengah ngene iki mawon wis roh perintah Gusti Allah sik rawani nggih. Nggih. Lah sing golek dhuwit sing wedok mesti ayo rawani. Ngandani lho rawani. Aku kok gak iso tuku rokok ngono sampe ngandani. Saat ora oleh jatah Mas Nyale. Sing wis teko tengah-tengah ngaji ngeten niku lho, roh sing wedok, roh anake, roh sing wedok ora nglakoni perintah Gusti Allah, padahal roh lek iku larangane Gusti Allah. Ngono men rawani ngandani. Jarene alasane timbangane rame. Lho, piye to? Anung rame nang donya timbangane mengke teng akhirat nggih.
Mendingan rame teng donya mawon. Nih, kena nopo kok nang Al-Qur'an niku diceritakne Gusti Allah nabi niku kabeh tekok wong lanang, gak ono nabi wedok. Ngene iki rahasiane. Ayo nyesal golek enek ta nabi wedok? Ora enek. Sing dadi nabi mesti lanang. Ini sesungguhnya aku lakum kepada kalian rasulun, seorang rasul aminun yang terpercaya. Ini caranya ngamalakan, jika kita mengikrarkan sebagai orang yang terpercaya atas apa yang diucapkan, maka kita mengucapkan Al-Quran saja pasti terpercaya. Dakwae kali Al-Quran mawon pasti terpercaya, nggak akan bohong. Tapi kalau selain Al-Quran, selain Nabi, pasti banyak bohongnya. Sudah lek panjenengan iso ngomong kali dengan bahasa Al-Quran, dengan bahasa Gusti Allah, dengan bahasa wahyu, itu terpercaya. Maka sopoe sing ngomong mesti kena dipercaya. Fattakullah wa ati'un, fattakullah maka bertakwalah kepada Allah, wa ati'un dan taatlah kepada-Ku. Ajaannya adalah bertakwa wedi tengene Gusti Allah, ngelakokno perintah ngedohi larangan, itu isi materinya. Ben enteng fattakuni, maka takwalah kepada-Ku, taatlah fa'ati'uni, maka taatlah kepada-Ku. Makanya sing paling gampang ngelakokno ketakwaan kuwi itu adalah taat kepada nabi. Kalau kita ndak bisa taat kepada ulama, otomatis kita itu akan kesusahan taat kepada Allah dan taat kepada nabi. Sama ngaji dibina ulama atau ngaji dibina kiai, kok raiso taat niku wis otomatis gak iso taat tengene Gusti Allah niku raiso. Lek jenengan teng kiai mawon milih-milih napa milih teng Gusti Allah, makane ora iso. Sudah, kalau memang belajar takwa, belajar balik teng gone Gusti Allah, mutlak belajarnya kudu mutlak. Sudah, latihane kudu mutlak bener-bener mati rasa. Makanya seringkali saya sampaikan, akhlak bendang diwe ilmu Gusti Allah, bendang kenal Gusti Allah dalam menuju Allah itu adalah jangan pernah kita memiliki pilihan di hadapan guru kita. Kita serahkan semua pilihan kepada guru kita. Untuk sama ditemukan tenan kali ulama, kok sampai melaku dewe orang-orang yang lulus, orang iso lulus. Jadi yuk akali kudu digawe. Kayak ngeten iki nggih. Umpamane kula kaya contoh. Guru ngandani, "Le, aku tulung tukokno sego goreng nang ngarep Indomaret." Mantun ngoten jenengan budal ngidul. Nang ngene ngarep Indomaret sego goreng ora enak. Sampean tuku nang ngene pasar. Berarti jenengan duwe pilihan dhewe nang ngene ngarepe pilihane gurune. Niku mawon ora iso dipaham karo ilmu niku Gusti Allah. Secara akal itu memang koyok-koyok bener. Wis nang ngene ngarepe Indomaret ora enak, tak golek nang liya. Sebab apa itu secara keilmuan, secara adab itu benar menurut kita,
tapi secara akhlak niku nglanggar akhlak. Sebab dalam berguru tengene, dalam taat tengene nabi, itu kita harus 100% meyakini kalau nabi lebih, seluruh keputusannya lebih benar daripada keputusan kita sendiri. Niku mengki lek saged ngoten, saged tengene ngarepe Gusti Allah kaya ngoten. Lek sik duwe pilihan pun ora iso, ora iso. Kula niku gadah kanca nggih. Saniki wis dadi kiai wisan. Sian niku bolak-balik kali abah niku sanjange. Sopo nong teras kok ora iso dadi kiai santri bodho. Sopo wis dikek tugas nong teras kok ora iso dadi kiai santri bodho. Bolak-balik diceritakno. Loh, ngoten niku lho nggih. Arepe diungkat, diangkat dadi kiai. Apa tidak ada kiai kalau apa nih? Arab tidak ada kiai. Kaitane tak nikah no ya, gih. Sing di kaya tak kaya, niko mawon wes rasito. Gak sito tadi kiai bisa. Padahal niku wes teng teras suwi bisa. Nunggu nih setahun meneh. Golek ilmu berserah gitu. Telung tahun roh diwi paham kali Gusti Allah. Padahal kali koncone dikandani misal, dikai ilmu nih padahal, tapi ya panggah. Pas tet nih gue panggah ora paham. Ngenteni mek gur dipaham no satu ilmunya Allah saja. Bahwasnya kita itu tidak sepatutnya pula punya pilihan di hadapan guru. Nih gue tak mau ndo, ngeren telung tahun. Baru nembe paham terakhir, sebar telung tahun gue nembe paham. Mari kita paham langsung dadi no kiai. Sebab niku ilmune ilmu, wis pucuk wisen. Ora nek enteke, tapi sakjane iku teori paling dhuwur dhewe. Engko lek ngoten panjenengan mengke dikai paham, kalau memang kita itu ndak punya pilihan di hadapan Allah. Ojo milih nang ngarepe Gusti Allah. Lek jenengan sik milih duwe pilihan nang ngarepe Gusti Allah, berarti sampean ora kenal Gusti Allah. Ora kenal kowe karo Gusti Allah sik milih nang donya. Demikian juga ketika kita di hadapan guru, kalau kita masih memiliki penemu sing luwih bener timbane guru, berarti kowe ora kenal karo gurumu. Makane belajarin apa? Tawaduk nang ngarepe guru dalam rangka tawaduk nang ngarepe Gusti Allah. Niku duduk sembarangan niku. Memang kalau disampaikan seakan-akan guru monopoli, blekoto murid itu kon manut apa jari guru nih gitu, makanya apa ratau nyampe no, makanya tak sampai no sampean. Setiap kali aku duduh no pelajaran akhlak iki sing nyampe no kudu wong liya rob duduk aku, engkau lek aku sing nyampe no salah paham kabeh. Sebab sing kedadian kayak ngeten iki, jenengan ngrungokne kula ngeten iki seakan-akan jenengan mikiri sampean napa kongkon apa jari kula kan ngoten to. Padahal di situ ada rahasia yang luar biasa. Kena nopo kok fattakullah wa atiuni to'ato karo aku. Sebab Nabi dalam membina untuk ketakwaan itu bukan gampang loh nggih. Ngresiki penyakit-penyakit yang jenengan itu nopo gampang. Makanya kadang-kadang lek ngresi ini, lek nun sewu, kadang-kadang anak sing kau wasar barang ini. Enggak patre, lho jenengan dike kalem orang kena, orang dikasari. Ben apa? Kersane sakit, ma? Manut. Nah, ketika diajak wa'ati un, kok gak gelem? Ya wes dijarno, berarti seolah bagian. Ngoten. Ini kan sebenarnya syarat, fataku wa'ati uni. Apa mau ngerti yo, lek wedi nang ngene Gusti Allah ku tak ato karo aku kan sajane ngoten. Wedi yo karo Gusti Allah tak ato karo aku. Dan ketika kita faman ato ar-rasul faqad ato Allah, sajane belajar taat tengene rasul niku sama dengan taat tengene Gusti, karena rasul pasti mengajak taat tengene Gusti Allah. Demikian juga nengene ulama nggih ngoten. Ketika kita belajar taat gene ulama, itu dalam rangka menjalankan perintahnya Allah, dalam rangka menjalankan aturannya Gusti Allah. Makanya belajar tawadu nengene guru, dalam rangka tawadu nengene Gusti Allah. Ini gua juga salah paham.
Sebab gak kira lek guru sak bener guru niku terus napa murih donyane sampean gak mboten mboten ngarep-ngarep belas ndodone niku. Sing enak niku dikenalno Gusti Allah, dikenalno Gusti Allah. Lah ternyata Gusti Allah niku ngukure itu adalah seberapa pengorbanan kita. Makanya setiap keimanan itu pasti diuji. Karena ujian niku wau diuji kalih pengorbanan ngoten lho. Kaya ngeten iki paribasan urusan ilmu mengke kalih Gusti Allah diuji. Pas budal orang di duwe, pas budal udan deres, pas budal putune teko, pas budal TV-ne apik, pas budal napa terus niku mungkin diuji terus kali Gusti Allah. Ketika kita korbankan semuanya untuk jalannya Allah, saat itulah nanti Gusti Allah pasti akan menunjukkan napa? Ngangkat hijabe teng awake dhewe, akhir awake dhewe kenal Gusti Allah. Allahumma. Niki kena napa kok disarati fattaqullah wa ati watiun. Awake dhewe niku lek ora taat dhisik teng ulama, teng kiai, awake dhewe ora iso kon mlaku dhewe, moro-moro kon takwa ning Gusti Allah niku mboten iso. Kudu ana figur dhisik sing ditaati. Ini syarat lho. Kok cara paribasan Gusti Allah niku iso ndadekne wong langsung nang ngene Gusti Allah. Mungkin Gusti Allah rapine ngedukno nabi. Lha gitu. Kok cara Gusti Allah niku sir gawe jenengan niku saya wae diniki apik. Karena ndudohno kekuasaane. Gusti Allah kuwasa. Dan Gusti Allah ora bakalan ngedukno nabi. Demikian juga kok cara wong-wong sing raruh dalan sing wuta-wuta kaya awake dhewe niku kok iso langsung kenal Gusti Allah, kenal Gusti Allah. Monggo Gusti Allah ora bakal ngedukne ulama, ora bakal ngedukne kiai. Wis kabeh kok on budal dhewe-dhewe nang Gusti Allah. Makan lainnya uang, aku gak butuh ulama, aku langsung nang Gusti Allah. Niku wong bodho, aja diterokno. Pasti kesasar. Sebab syarate mawon ketika fattaqullah wa atiuni. Mesti kudu ana sing ditaati, ana sing bimbing. Lek gak ana sing bimbing, wong sampean taruh dalan ana sing bimbing berayo keblasak-blasak, ngoten lho. Logikane sing paling gak. Kalau kita itu jalan menuju Allah sangat terjal dan sangat sulit. Kalau kita tidak dibimbing oleh orang yang sudah lewat jalan itu, makanya orang teko-teko. Tapi kalau yang membina itu tahu jalan liku-likunya dan terjalnya dan lain sebagainya dan ujian-ujiannya iso ngandani sehingga kita ketika menghadapi ujian-ujian itu awake dhewe diwarai carane ngadepi. Makanya terus akhirnya dalane dadilah lancar. Kaya jenengan nek numpak motor supire roh dalan. Sampai lek enek blowokan mon roh nggih. Iki lho enek blowokan nang kene, makane terus akhir lek enek blowokan kalem-kalem. Niku ya itu seperti itulah. Ulama pun juga demikian. Iki engko nang ngene. Ngene perjalanan iki ana ujian kaya ngene kaya ngene kaya ngene. Wis rasa digawe susah di ngapura ngoten diwarai. Engko mari ngene ana ujian ngene-ngene dikandani. Eroh masalahe ngoten lho. Inilah butuhnya kenapa pentingnya kenapa kita bertakwa atau taat tengene nabi alias manut tengene ula. Jadi kula panjenengan sedaya niki barate ngoten lek kepengin balik teng dalane Gusti Allah niku kudu ana sing digawe, ada figur yang ada sosok yang ditaati, ada sosok yang diikuti. Makane kena napa nabi niku kali Gusti Allah didadene uswatun ha sana supaya kita menirukan. Jenengan ndak randhe guru sing sampean terone sapa? Apa nerone nabi? Sing ndi sing sampean terone? Sampean nerone nabi, gawe omah ora oleh gedhe bingung ngono. Nabi ora duwe dapur. Ayo nabi ora duwe dipan mbok terone. Sing ndi sing sampean terone? Nabi niku lek ora nek makeman, ora sida maem.
poso. Sampean sego sik 3 dino bengok-bengok. Nabi sing ndi sing diterokno? Nabi lek oleh bondo dike perjuangan nang dalane Gusti Allah. Nabi niku lek sedekah nggih kawadah-kadah nalikane kalih Gusti Allah dike dike soge. Sing pundi sing arep njenengan terokaken? Ora iso. Niki lek ora duwe panutan. Kalau punya pembimbing, punya pamunutan, punya uswah, niku mungkin nggih ngoten. Jenengan niku duwe guru kedonyan, sampean kok mesti kedonyan. Gurune sampean kok lek ngaji jalan duit, sampean kok lek pulang ngaji mesti jalan duit. Ayo jajal ora percaya. Wong kiai ne rabi akeh nek kas tipik-tipik arepe dadi kiai wis kudu njaluk rabi meneh nggih. Oh sapa sing diterono? Mesti sing diterono mesti sing difiguri mestian. Mesti sing di sing digawoki sing diterono niku. Makanya kalau kita itu dipertemukan dengan pejuang, saman kok insya Allah mesti nerono dadi pejuang. Allahumma. Niku tapi syaratnya kudu ana mahabbah dhisik utawa gawok dhisik. Ngum apa jenenge? Gawok niku napa? Selain gumun karo gurune wis bronto ndelok gurune berjuang niku karena los awake dhewe pun juga enggak takut-takut untuk napa mengikuti. Makane gurune napa gurune kiyane mah gawedhe wah dadi murid santri mesti nggih mah gawedhe gedhe. Eh jajal nek gak percaya. Makane figur itu perlu. Nggih, figur niku perlu. Engko lek kiai sing jenengan gawok ini ku senengane kanuragan ku jenengan ya mesti kanuragan sing didokelengna. Kiai ku seneng pencak. Ya sampean mesti engko tenaga dalam melok mencolot-mencolot pencak barang ngono iku wis wong sing digawoki kiyene kiai pencak. Dadi niku napa pentinge fi figur harus ada yang diikuti, harus ada yang ditaati. Makanya wong setengah-setengah mesti mogol. Duwe figur kono, duwe figur kene, duwe mesti mogol niku mengke. Ora dadi tambahan. Nanggung dadine. Wa ma as'alukum 'alaihi min ajrin ajriya ila rabbil alamin. Baleni melih. Jadi lek niki ayat niki mengke dibaleni nek ping pinten. Enten ping seluruh nabi niki mengke kabeh ngeten niki. Atau kalau kita mau belajar nggih ciri khas termasuk salah satu ciri khas nabi itu yang tidak memperdulikan tentang upah duniawi. Bah diupai bah ora ora ngurus niku. Itu termasuk ciri khas. Lek sik mau sik mikiri sik bingungin BPI masalah bayaran, masalah amplop, masalah nggih sak sembarang kalire niku sudah itu jauh dari keilmuannya Nabi pasti jauh. Niki sanjange Abah niki tolak ukur ulama lho niki. Ulama sing sak bener ulama niku tolak ukure niki. Tapi niki ayat niki aja digenglokno kiai-kiai lho nggih. Kualat sampean dadi jemu mente sampean. Oh, lek ketemu kiai sing sik ngaten niki aja dilokno. Sing sik mikiri bayaran, mikiri dunya, mikiri karena dia mengajak nang dalan Gusti Allah kok sik ngaten niki jangan pernah sekali-kali diolok. Sudah kita mengikuti Nabi saja. Apa? Mengajak ketakwaan tanpa pamrih duniawi. Ngajak wedi teng Gusti Allah, ngajak nglakoni perintah Gusti Allah tanpa pamrih duniawi. Wis bayarane terserah Gusti Allah, mboten mawon. Niki ukuran. Makane piye carane noto ati mati rasa gak ngarep-ngarep tekok bayarane wong utawa bondone wong. Pokoke jenengan niku nggih
sik ngarep-ngarep barang tiang ora iso atene munggah oleh kenikmatan kok nikmate nabi gak iso. Lek sik kepingin karo barang wong liya. Iki wong ki biasane ngeteri minyak kok wis suwir ngeteri minyak ya. Walah wis ora iso. Munggah ora iso niku wis. Ora iso wis. Iki biasanya ngeteri beras kok ora nek teko beras iki berase pare nang ndi ya? Lek ngoten niku wis. Ya iku gara-gara istighfar gak mlebu niku. Kok lek sik ngarep-ngarep barange wong liya. Pun to, ora iso munggah teng mriki gak iso. Kudu mati rasa wis. Sing diharap-harap karo Gusti Allah tok wis terserah Gusti Allah, terserah Gusti Allah, terserah Gusti Allah. Terus ngoten. Terserah Gusti Allah, terserah Gusti Allah. Terus nih. Masuk sedikit rumus ngene sik panggah ora ngerti ya. Mesti sowokno ngene gak nglakokno. Nggih. Enteng to? Terserah Gusti Allah, terserah Gusti Allah. Enak, alhamdulillah kayak enak ya wis terserah Gusti Allah. Nabi itu tidak pernah mengharapkan sedikit pun tekok kaume balasan duniawi. Baik itu sanjungan, baik itu materi, baik itu nopo mawon gak ono sing diharap-harap titik-titik. Sing roh atine jenengan dhewe-dhewe. Jenengan ngarep-ngarep gak ngarep-ngarep itu nanti Allah yang mengukur dan Allah yang meninggikan derajat. Lek panjenengan noto niate bener, dodone bener, otomatis kali kusus diunggah no dewi meskipun gak jaluk munggah. Tapi masih diketok-ketok no api, diketok-ketok no bener, tapi lek tetep nengri Gusti Allah, roh kemunafikan ni hati ni awe dewi, tetep orang iso munggah. Makanya, kudu belajar kenal Gusti Allah, ben dodone karo perilaku dan lesanya selalu sama. Biar kita enggak hanya berpura-pura di hadapan manusia saja, gaya apa. Itu sudah otomatis, sudah. Itu nanti ya, lek panjenengan praktek noniku. Wis gak iso kepegah ngarep-ngarep tekok anuniti yang menungso tekok makhluk. Itu nanti baru bisa merasakan hadis kudsi sintikarani Gusti Allah. Wahai dunia, larilah kepada orang yang mengejarmu dan datangilah orang yang cuek kepadamu. Loh, dikandani ya. Kok guyu? Tenan niku. Jangan iso, oh iya ya Gusti Allah. Tapi ya dipraktekno dhisik to. Aja ayo, apa bener to? Bener. Kalau kita masih mengharapkan duniawinya orang lain, ora-ora ditekakno Gusti Allah. Tapi wis ora butuh karo makhluk, gak butuh kali sinten butuh karo Gusti Allah tok. Niku mengke kalau Gusti Allah, wahai dunia, datangilah dia karena dia cuek padamu. Wis gak soro-soro wis. Allahumma. Lek jenengan niku kok cuek kok pagar ora ditekani berarti cueke cuek grengseng. Kula niki pun cuek tapi kok ora teko-teko. Berarti niku sik grengseng. Sebab rumuse niku ora ngono kuwi. Lek sampean wis cuek temenanan, jan ora butuh-butuh temenanan, niku mengke tambah ditekakno. Niku kudu belajar adem panas dhisik niku. Gak belajar adem panas ora teko-teko niku mengke. Pun niki kula baleni melih, ini menjadi ciri khas nabi. Berarti kalau kita berjumpa dengan ulama, termasuk ciri khas ulamanya pun juga demikian. Jadi ciri khas ulama pun juga demikian. Tidak meminta upah sedikit pun urusan duniawi ketika dia menyampaikan urusan ketakwaan tengene Gusti. Mungkin-mungkin manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirrahmanirrahim Arrahmanirrahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Alhamdulillahirabbil alamin Allahumma ighfir lana warhamna wahdina innaka antal ghafurur rahim Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Allahumma ighfir li ummati Muhammadin, Allahumma arham ummati Muhammadin, Allahumma astur ummati Muhammadin, Allahumma syfir ummati Muhammadin, Allahumma aslih ummati Muhammadin, Allahumma farij an ummati Muhammadin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah syahadana bismillahirrahmanirrahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta niki wonten pengumuman untuk jamaah putra insyaallah pondok Sumberagung diusahakan sebelum Ramadan badhe diresmekaken kersane saged damel kegiatan karena masih banyak sing kudu ditata mulai besok sing injing nganggur utawa siang nganggur dipunjak kerja bakti nggih kerja bakti sakmarine ora mek sesuk tok berarti mulai Rebu, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebu, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu sampai mari. Pokoknya sing nganggur-nganggur mawon. Nggih, sing nganggur-nganggur saged rawuh teng pondok mbus ngewangi-wangi macul, ngewangi-wangi nemplek-nemplek no napa resik-resik jek ndang. Ndang rampung mengke lek insyaallah lek nek akhir Recep pun saged rampung nggih dibuka akhir Recep. Lek Recep dereng mantun nggih insyaallah awal Sa'ban atau pertengahan Sa'ban, tapi insya Allah diusahakan nggak sampai Ramadan sampun dibuka sehingga Ramadan mungkin sakit kegiatan yang Sumber Agung. Ini kemauan ngajak tiang masih sing gak ngaji mboten napa-napa lek nganggur-nganggur dijak napa amal saleh teng pondok teng Sumber Agung. Dina Siratal Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, anta syah sun anta badrun anta nurun fa qanuri anta ik siru wa ghali anta misbah husuduri sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallim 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 sallallahu Muhammad.